Mulane kadang iku wong iku berbeda pendapat. Nek karo ulama bener-bener ulama iku hati-hati, ojo ngomong nyalahno sik. Didengarkan pendapatnya, kenapa kamu kok demikian? Kenapa kok kamu apa? Demikian. Itu kadang perkara aneh-aneh. Ya. Perkara aneh-aneh. Contohnya masalah banyu rongkolah idza balagal ma'u qullataini la yahmilul khabatha. Nek kapan banyu lebih dari 2 kolah, tegese banyu wis melimpah ruah, maka tidak bisa mutanajis, tidak bisa menjadi najis. Ajib ya, hadis ini aneh ya. La yahmilul khabatha, tidak bisa membawa kotoran, tegese kayak iso najis kecuali apabila airnya berubah. Ya, hadis ini aneh. Aneh iki dadak tak waca ning internet beberapa web ya. Gak ono wong, gak ada media tertular corona sebab air sebab di kolam renang ya. Jadi kolam renang utawa banyu, mulane wong sarang karena mau petine dibuat ning ngene iki jenenge segara. Iya. Iku untung. Karena apa? Enggak mungkin ada, enggak mungkin apa jenenge iku ana virus didekek banyu menular iku gak ono. Didekek ning ngene iki jenenge air laut mau sing banyu banget akeh itu enggak menularkan. Jadi penelitiannya ahli medis, itu kolam renang tidak bisa menjadikan bahan penularan. Hadisnya kok pas cocok, idza balagal ma' qullatan la yahmilul khabatha. Ya. Nek kolam renangnya gak iso, tapi nek ning jobone kolam renang lagi mbah ya. Tapi nek nyemplung banyu aman, apalagi ditambah maneh banyu tok iku gak iso apa jenis menularkan, apalagi ditambah kaporit yang justru malah kebanyakan kolam renang dikai kaporit justru malah mematikan kuman, mematikan virus. Wes alhasil kembali, idza balagal ma' qullatan la yahmilul khabath. Ketika air sampai 2 kolah, tegese menjadi banyak, maka tidak bisa najis kecuali berubah. Nek cara madzhab kita, sing kita Fathul Qorib, Fathul Mu'in, iku nek gak sampai 2 kolah ya berarti ya apa jenenge? Berarti kena najis sithik wis mutanajis. Berubah cek ora berubah. Cara madzhab Hanafi ora gak ngono. Wah ngelokno wong. Wis jelas haditse idza balagal ma' la yahmilul khabatha illa idza ba tahuyyar. Hadisnya wis jelas. Cara Imam Abu Hanifah pemikirane. Cara Abu Hanifah. Mau kan Kanjeng Nabi dawuh, nek kapan akeh gak iso berubah, nah banyu gak jadi najis kecuali apa? Nek gak kecuali apabila berubah. Dan nek sithik durung mesti. Delok hadis liyane. Hadis liyane banyu iku najis nek berubah apa? Apabila berubah banyu nih. Berarti sithik utawa akeh iku ora iso berubah kecuali tidak bisa menghukumi najis kecuali kalau berubah warnanya, berubah baunya, berubah rasane. Berarti nek akeh untuk tunggale ngene ana omongan ngene. Ya, tunggale ana omongan santri iku nek awan mangane awan. Ayo to awan nek awan mangan. Santri iku nek awan mangan. Wah nek ngono isuk ora mangan. Aja kaya ngono. Durung mesti kadang isuk mangan, awan ya mangan pisan ngono. Wong santri lagi lesu ya. Wesele lagi akeh lagi mayoran ya. Jadi kata-kata nek kapan awan mangan itu belum pasti. Pagine gak mangan utawa sorene gak mangan. Oh iya bener juga, makul juga ya.
juga. Berarti ning ngono pada Abu Hanifah itu banyu sedikit tidak berubah, itu juga mungkin benar. Jadi alhasil kembali. Jadi kadang ulama yang benar-benar sing ulama, benar-benar ahlilah, benar-benar ulama sing pinter tenanan, sing iki, itu kadang apabila berbeda pendapat, ojo segera disalahkan. Sering terjadi kita sing ora sampai pikirannya gak nyandak kayak ulama kayak mau. Jadi harus hati-hati. Tetap manusia, tetap ulama ya kadang mempunyai salah. Nggak ada manusia nggak mempunyai salah. Tapi jangan sampai gampang-gampang nyalahno ulama. Sini-sini salahno. Orang ini kok beda salahno gak. Kadang kita yang tidak sampai kepada mereka. Termasuk ini, termasuk bahwa la khulufu famis shaim atyabu indallah min rihil miski. Nek kita delok nek cara ngaji-ngaji kitab-kitab oh nek wis sause dhuwur aja sikatan la khulufu famis shaim atyabu indallah min rihil miski. Ternyata ada ulama lain yang memahami iki wae nek gak sikatan dan yo nek sikatan lah tambah resik tambah menyenangno ning ngene Gusti Allah. Apa jenenge ku? Al istiyaku madharatun wa mardatun lirabb ngono ya. Membersihkan dan menyenangkan ning Gusti Allah sikatan. Wis. Lis-shaim farhatani yafrahuhuma idza aftara fariha bi fitri. Dan terhadap orang yang puasa itu mempunyai dua kesenangan. Satu seneng ketika buka, wah nek buka pancen seneng ya. Wis oleh mangan, khususnya wis rokokan iki tambah ya Lah nek puasa wis seneng farhatani idza aftara seneng ketika nalika buka, juga seneng ning gone somben nalika ketemu Gusti Allah. Mergo dikai ganjaran sing ora dinyono-nyono. Ganjaran sing gak dinyono-nyono. Wis muttafaqun alaih. Hadits iki muttafaq alaih diweno Bukhari karo Imam Muslim wa rawahul arba'ah dan diweno Imam 4 ya, termasuk dan Ahmad ibn Hanbal Ibnu Khuzaimah biikhtilaf arba'a iku sapa biasane kutubus kutubus sittah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah, Sunan Darimi ya. Itu kan 6 selain Bukhari, Muslim. Itu jadi 4 ya. Barawahul arba wa Ahmad ibn Zaid bitilafin. Wa Nabi Hurairah tambah sidik ya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku lam yada iku ora ninggalno sapa man qala zur ing omongan sing ala wal amalan ngamalo bi kelawan kuluzur falaisa mongko ora ana lillahi kegunaan Allah apa hajatun ana kebutuhan fi ayata ing dalam arti ninggalno sapa man ta'amahu ing mangane wong wa syarabahu lan ngombene wong. Jadi hadis iki menunjukkan barang siapa sing gak iso ninggalno ngomong bodoni amal dosa ya maka Allah enggak membutuhkan puasane. Tegese piye? Iki tegese kaya dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pirang-pirang menungso ya wong iku salat ning salate mau jungkat-jungkitan tok gak ono ganjarane ya pirang-pirang wong sing poso ora entuk ganjaran mu hanya ninggalno panganan karo ngombenan tok. Tegese piye? Puasane tidak membuahkan hasil, salate tidak membuahkan hasil. Mulai dari ulama ketika ditanya, aku nggih kula niki nggih salat, tapi kok kula tetap nglakoni kesalahan, kula kok tetap nglakoni
al-fahsya, wong Allah Subhanahu wa taala dawuh inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Salat iku nyegah, iso nyegah wong sing nglakoni salat sangka perkara Allah. Lah kula niki kok tesih nglakoni Allah. Jawabe ulama, iya sliramu salat ning atimu ora salat. Iya awakmu salat sunah-sunah salat ora mujijekno. Ya, jadi ora ono bagiane kecuali jungkat-jungkit sangka muk rukuk sujud ning ora patek ono hasile. Ya. Poso demikian juga nek roh adab-adabe akhlak-akhlake termasuk adalah poso nisik nglakoni maksiat maka tidak akan ada pahalanya. Terus bingung sebagian ulama, sebagian manusia bingung. Watul ngene nek salah Imam Abul Hasan Asyadili. Ya Imam Abul Hasan Asyadili, kula niki nggih salat ning nggih lali terus. Kula niki nggih wiridan, tapi nek kapan wiridan eling kopi terus. Oh ya. Eling kancane, kula nggih dikir saged dikir, tapi ora iso apik. Pikirane ku sik boning ndi ngono ae. Ya. Sebagian yang ngono tanya yo ono. Terus pripun? Dewi Imam Abul Hasan Asyadili selingkuh ya. Seliramu syukurono zikirmu isek seliramu syukurono isek diparingi Allah taufik zikir lawan lisan senajan urung ninggone ati, senajan urung iso ninggone ati syukurono la wala in syakartum la azidannakum. Makane menungso ya kaya ngono. Salat eling Allah, Allahu Akbar ing Allah lali. Berusaha ketika salat yo ngelingi maneh nek iki ku ning ngarepe Gusti Allah. Ngelingi maneh. Kok lali maneh. Isek urung iso gak apa-apa, disyukuri, isek lumayan, isek eling saedik-saedik. Tinimbang ora babar blas. Poso urung iso nglakoni adab sing apik pol. Yes disyukuri. Alhamdulillah isek diparingi poso. Isek diparingi apa? Poso. Senajan wah bukane kongkon ora mangan enak, ora patek kuat ya. Kudu buka wis disiapno sik. Dan macem-maceme. Tapi disyukuri alhamdulillah. Muga-muga sok ben sing aku iki sik urung poso iso poso tenanan, aku isih urung salat tenanan, aku isih urung iso ngaji tenanan. Alhamdulillah isih nyedak-nyedaki, muga-muga ditambahi dening Gusti Allah. Ini dari ulama penting ya.